gawar ngawur sampeyan. Kula ora ana sambung rapete karo tindake Ndarawara Drupadi kok ngerti-ngerti arep dipateni. Sampeyan niku duwe ati napa mboten? Sampeyan niku satriya lho, Gus. Kula derekke seprika-sepriki sampeyan nek tapa teng alas 3 sasi, 4 sasi. Kula ora tau mulih teng omah mbelani karo sampeyan kok bareng saniki sampeyan arep tega kalih kula. Terus nuwun sewu. Batin sampeyan niku rasa kamanungsan sampeyan teng pundi? Rasaku kian gunom tanpa guna. Wose kowe gelem tak dadekke tumbal apa ora? Ora gelem aja klakon dosa tak rudha paripeksa. Bagong. Kowe gelem tak dadekke tumbal apa ora? Ora gelem tak dadekke tak idak nang kene mati nang kene. Mlayu le, mlayu mlayu Bagong. Piye, Pak? Aku dhewe ora ngerti. Bagong mlayu dioyak Ndara Janaka, Ndara Werkudara. Monggo satriya-satriya kae nek urung kelakon penjangkane ora bakal mandeg. Truk ngabarana bojone Bagong. RT RW dukuh dikabari nek Bagong mati wis urip kok to patekke kae engko ora urung kecekel ya Tong. Dhewe kelangan adi. Pak sampean ampun mendel mawon. Kuarsuwan ing negara Ngamarta lakon iki arep tanjihke karo Sinuwun Puntadewa. Copot kabeh sandang aku. Mengkari kathok training kaya ngene. Waduh, jan impen kok ya ana nyatane to ya. Aku kok dadak ngimpi dadi mantan barang ki kepiye to ya. Oh, alah Mir. Oh, alah Reng kok ora nyono-nyono mau tetembangan kepenak-kepenak kok saiki kowe kudu pisah kambek mami. Oh, alah Truk. Sayonara ya, Tru. Sampai berjumpa pula. Wis mlekoso uripku. Nek ora mlayu ndelik. Monggo Ndara Werkudara jangkae semono ambane ora tak. Apa jenenge iki? Nek ora tak banterke reku mlayu ngrekoso uripku tenan. Jroning mlayu kok pikiraku kok dadi bingung ta iki. Aku arep nendi, arep ngenger karo sapa? Wis ora ndek sanak, ora ndek sedulur, ora duwe kanca. Wah, wis repot tenan uripku iki. Monggo Ndara Janaka isih ngoyak terus kaya ngono kae ya mung tak gawe bingung aku mlebu grumbul jebol kono. Isih do tingak-tinguk goleki telapakan kakiku. Ngene goleki karo aku wis. Oh alah dewa. Kok dadi kados mekaten lampane ingkang kedah kula sandang dewa. Panjenengan mentala dhateng jasad kula. Oh kelingan anakku sing cilik. Malah tekan segara. Kono tulisane Indrayanti. Ketimune Pantai Siyung. Wah, wis kelingan ra kebayar. Malah rekoso dadi kelingan jaman sing ora-ora wis. Wis. Wis
iki nek ora nyemplung mumpung iki nang dhuwur tebing. Tebing. Aku nyemplung blung sirahku ketampan karang. Terus modar. Wis mati ning ora dipateni bendaraku wis semen. Ning nek ngisor ki ora ana karange. Nyemplung set ombake suda nyut. Entuk watu ning daratan cuwok. Mongko ora mati. Ming gagar otak ketrap-ketrip. Parani Ndara Janaka terus dilinggis ndasku. Nlung. Wah lara tenan. Yakin mbok sumpah. Nek aku nyemplung laut, mongko ora ketaman karang. Laut ki iwake gedhe-gedhe. Iwak cocot, iwak cucut. Wah, anggere ketemu Kartomarma wis cilaka malah dibiti amblek dadaku. Ana lho iwak Kartomarma iki padake. Enak kuwi. Sing sapa iki? Ya nek ketemu iwak hiu langsung dimplok. Nek men ketemu iwak cilik-cilik kuwi lho. Iwak cilik-cilik seneng mangan daging. Ha ya wis. Men dikrikiti mboko sithik kae. Wah, wis. Mongko gak nyemplung laut kolorku kendho. Kathoke mlotrok dhewe wis. Bawah laut nyom. Dikira cacing. Cacing hibrida. Cokot gemel. Ya nek pedhot. Nek ming ting sliwir. Apa ora lara banget. Oh, wis cilaka tenan. Cacing kok nggawa umpan loro. Cokot meneh karo iwak. Ya nek men dicokot, nek men digriseni. Monggo iwak senengane mangan lumut. Nek men di ngono, wah rasane tekan. Asli tenan apa? Dikukure penak. Pemene di jan wis temonjo tenan. Kina ora nyemplung segara selak kecekel Ndara Janaka aku mah gambleh wae. Wis ya yem. Sarsiem. Aku tresna karo kowe sayang. Titip anak-anak ya. Aku wis ora ana nggon dinggo urip. Aku arep nyemplung segara. Wis ngono ya. Aku njaluk pamit. Ngandel ora. Ngisor pas nggo liwat kapal. Lah ketampan kapal malah. Balik kene ro nelayane. Jan cilaka tenan. Ngenteni le nganu ah. Le apa le banjir. Nek ora ngono ndak ora rampung-rampung ah. Wis mer truk. Aku nganti lali karo kakang-kakangku dhewe. Apa arep mati ki apa ya? Karo sapa-sapa kok lali jan. Ya wis, tak nyemplung telenging samudra laya. Iwak sing gedhe mara. Aku untalen wak, gendang modar ora urip ngene iki terus. Entuk-entukane nek wong seneng adus ning kali iki ngene iki. Ternyata aku ya iso renang. Iso enggak dadi sirahku ora klelep. Ya menek pas ana ombak iki sok ngombe. Ora apa-apa. Ora masalah. Kari ngenteni iwake saka ngisor aku disedot ngono. Mesti terus kelek nang wetenge iwak aku. Saya jero wisan iki. Wis ben, ngeneng saya tengah rak iwake saya gedhe. Nek nyerot aku rak langsung kelek. Ngandel ora? Wis mulai ana sing ngrikiti to. Iki ora sembrono iki ah. Ayo. Keriye.
Ora dimplok mung diombas sambut. Iki mesti wasapu-sapu iki. Sing cangkeme cemipok kae. Ayo mikir. Saya ayo. Wajar. Wah, ya dikrikiti sing cilik-cilik sik ora masalah wis, Bek. Gunjang ganjing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung. Aku kok mentas dhewe. Sapa iki sing nulungi aku ya? Engko gek Ndara Janaka. Ndara Janaka melu nyemplung nulungi aku mung arep dipateni ning daratan. Wis. Oh, ala urip kok ketoyong-toyong. Perkencang warudoyong pak pong kali codhe sapa sing gawe? Agong. Lho. Ki sapa iki kok gawa kentrongan bareng. Pak tong. Bagong noleh cah edan. Weh. Bambang dengkulmu kuwi. Sapa ya? Rupane kaya Bambang ya. Oh ya sing nulungi aku. Lho. Kita kok ora bosok karo panjenengan ulun. Bagong, ngerti ya? Ulun ki dewa. Aduh, Pukulun. Sembah mabukti kula konjuk Pukulun. Ulun tampa karya bombong tias ulun, pangestu ulun tampanana. Kula pundi nggo jimat paripendhanan ing kasantosan. Pukulun. Mboten nginten bilih paduka Pukulun Sang Hyang Brahma. Ngawur kita. Kita iki jane ngerti dewa apa ora to? Ngertos Pukulun. Orang-orang wong bapak kula niki nggih dewa, dadine kula nggih apal kalih dewa. Ulun sapa? Bathara Yamadipati. Ngawur. Salah. Bathara Wisnu. Dudu. Bathara Guru. Utuh. Bathara Murid. Utuh. Kok Bathara Murid barang ana guru ana murid. Bathara sinten nggih? Kaneka Putra. Wah. Toko buku tulis. Lho. Toko buku tulis piye, Rat? Kaneka Putra, Pukulun Rada. Iya. Wah, padha arjo kita. Wus. Malah nirake ora. Bagong ulun nyuwun prisa. Bagong ulun takon lan jeneng kita. Takono. Napa kita arep mati? Pun entek baterene. Wis abang 20%. Mula kudu mati. Aja kita nek mati ora prayoga. Kita kuwi ora kena mati. Lah, sebabe napa kula mboten ngeng mati wong nyatane kula nek urip ya mung arep dipateni karo Ndara Janaka karo Ndara Werkudara. Padahal kula ora ngerti luput kula napa, kleru kula napa, kok dipateni. Ayo. Ngerti ora kowe? Bekaken Gusike kita iki ora ngawur to, karo dewa kok sak karepe dhewe ora. Ulun tumedhak ning Madyapada iki bakal tetulung lan jeneng kita. Terus carane kita aja mati, ning kita mukti ya. Wong arep mati kok malah kon mukti, dewa iki sak ciptane dadi sak sedyane ana. Kita mukti ya. Carane kita mlaku bener ngulon parane kono. Mengko kita bakal ketemu Nalendra, arane Prabu Kalasreng. Nalendra kuwi engko matenana. Sawise kita mateni Nalendra kuwi engko negarane agemen. Kowe dadi ora ati ning negara kono. Serius? Lho, tenan. Wah. Nuwun Pukulun. Amane ku cendhik ning dayane.
top tenan pukulun. Wah, sembah nuwun, matur sembah nuwun. Matur nuwun, mugi-mugi pukulun pikantuk yuswa ingkang panjang. Ya, ya. Kita ulun paringi pusaka. Ya kuwi wujude kalung. Kang aran kalung Robyong Kencana. Pusaka iki mengko tuthukna Prabu Kala Sreng. Oh nggih. Nek wis tak tuthukke Prabu Kala Sreng mati, sandangane agemen kowe dadi ratu ning Giri Kadasar. Oh nggih. Pun ngoten mawon Mbok ki tampanana nggih. Oh nggih ngetaken dawuh. Waduh, woh kaya panah. Kalung Robyong Kencana. Sendika ngetaken dawuh. Sampun nyuwun pamit Mbok ya sing ati-ati. Sur titing ati-ati duga larak ngandel ora. Ngrangkul ngepuk-puk bul nyopet cah kae. Ageng. Wonten Jawa Mbok Ulun. Wes, dompet ulun baleke. Kowe konangan wae ana isine STNK barang. Napa Dewa niku numpak kendaraan? Lho, aja tok sepeleke. Dewa kuwi ya nitih kendaraan. Kene baleke. Oh alah, kaya konangan ngepuk-puk kok nggon ngesak ora. Ah, sembrana ora. Pun kula delok e wau. Iya. Saman kok nyimpen fotone bojo kula. Wes. Sing kandha sapa ora wae? Ayo. Oh, ajar nang kene. Ora ngawur iki. Garwa ulun e wadake. Wah, persis bojo kula e. Berarti garwane Pukulun Trada niku nggih elek. Ayo, Ben. Sing penting tresna kok. Matane wurdek, Ben. Ben sakarmu arep. Andeng-andeng kok nang ngisor mata wis ora apal wantut babar. Ben ya Ben arep apa-apa wis Ben. Wis kana mangkat ulun kondur makayangan ngatosaken Pukulun sembah kula ingkang nderekaken Jengkar Paduka Pukulun Bathara Trata. Ya, muga-muga kasembatan panjangka kita ya. Mikunjang gancing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung ing sapa iki ana wong kok nganggo training tok atlet SEA Games 2019 cabang olahraga sekak kok nganggo training. Ndupang jaranku ya wae. Lho. Sapa wae? Prabu Kala Sreng. Iki menungsane. Lho, kowe sapa? Takon karo aku. Putrane Pukulun Bathara Trada. Ben ra ana wonge kok. Aku Sang Hyang Bagong. Sang Hyang Bagong. Apa kowe dewa? Dewa gedhe tur dawa. Aja ngawu gawar ngawur. Sapa kowe? Kala Sreng. Ngapa kowe trutusan tekan kene? Golek sendang bakal tak nggo siram jamas nggonku klakon dhaup karo Dewara Drupadi. Iki malinge keparat. Strayali binatang September, Oktober, November. Menungsa ratanan kowe jebul ratu Gustiku Dewi Dyah Ayu Wara Drupadi ilang saka negara Ngamarta iki saka pokal gawemu Kala Sreng. Lho, kowe sapa? Aku abdine. Ora mbaleke Wara Drupadi tak untapke nyawamu. Kowe diapurmu ing kaya ngono arep mateni karo aku arep pateni nganggo apa? Iki tambanana kalung Robyong.
sandangane pukulun Bathara Antarada ki pancen nyata. Pusaka tak tucukke Prabu Kala Sereng modar. Sandangane mau welinge kon nganggo. Oke. Iki arep gaya. Aku begitu metu nganggo sandangan ratu. Pate piye pawartane. Pokoke arep ketobrakan. Tanggo sik. Wah, kok pas iso pas. Dian tenan. Prabu sapa ya? Kala Sereng. Medal Jawi. Kumricik suarane. Oh, mengke-mengke aku. Wah. Ora sembrono karo le waduh le apa. Kemricik bareng joget ki abot tenan jan. Dian tenan. Ayo iki Prabu Kala Sereng. Aku ya arep nganggo jeneng Prabu Patokel Bawarsari. Patokel Bawarsari. Awas, aja kualik. Aja bisa-bisa nyebut Prabu Kepakon anu Patokel Bawarsari. Ndi Giri Kadasar. Ajujuke nggone sapa sing meparangi karepe Prabu Kala Sereng? Rawe kembang rawe. Dang dang dung. Dang dung. Jan tenan. Ben awar nekat tenan bengi iki. Luweh terserah. Sapa sing meparangi karep aku sanane Giri Kadasar rawe rantas malang bakal tak putung legane atiku. Lho sapa iki? Nganggo sandangan ratu, wonge cendhek kepalang. Lek nomoripanmu gatena gobokmu, aku sing bisa mateni Prabu Kala Sereng. Mula sandangane Prabu Kala Sereng tak agem. Aku Prabu Kala Sereng sing bakal lenggah dampar ke Prabu ning negara Giri Kadasar. Kowe sapa? Pate Sengkuni dudu. Pate Rumeksa Praja. Negarane Prabu Kala Sereng tak wenehke apa ora? Ora bakal tak wenehke tendiang nganggo sepatu. Letuku nang Lazada. Hai. Nalendra ampuh. Kome mungsuh pate kaya ngono. Apa ora wae? Inggih kapok sinuwun. Kula nyuwun gesang tak nehi urip ning negara Giri Kadasar aku sing ngagem. Kula semanggaken mlebu kedaton.
Pate. Waduh. Pate goblok. Nek ratune mlebu kraton ki melu. Inggih sinuwun inggih. Goblok. Inggih nyuwun pangapunten. Nyuwun pangapunten sinuwun. Ora ngerti aturan kowe. Udus kowe. Inggih nyuwun pangapunten. Prabu Pathokol Bawarsari si tangan besi ya padahal. Iya paringipun kados pundi? Iki sapa iki? Kok ana Elsi nang kene. Ngan menika ngawur. Menika Dewi Wara Drupadi. Udus. Wara Drupadi Kasinggihan mekaten. Iki putri saka ngendi teh? Saking negari Ngamarta. Kok tekan kene Dipun cidra Prabu Kala Sereng. Neng ngono iki berarti bekase Prabu Kala Sereng. Dereng purun dipun garwa Prabu Kala Sereng. Waduh, isik anu urung tau dijamah. Dereng. Wara Drupadi Wonten dawuh Prabu Kala Sereng mati. Negara Giri kadasar ingsun ingkang lenggah. panjenengan sinten? Prabu Pathokol Bawarsari. Pathokol, aja kuwalik ya. Pathokol. Inggih. Nek Prabu Kala Sereng wis ora ana, terus aku sing dadi ratu kira-kira kowe nek tak merit piye? Menapa sinuwun? Kowe pate goblok iki tendiang. Merit kok ora ngerti. Merit ki ijab kabul. Mekaten kula dereng paham. Mula sinau. Inggih. Kowe nek tak merit gelem ora? Merit menika menapa? Tapet bojo. Sinuwun menapa panjenengan saestu Heeh. lahir batos, Lahir baten. tobat kula purun sinuwun. Waduh! Teh, Wonten dawuh. iki lho Drupadi wis nyekeli wudelku. Teh, Wonten dawuh. kowe kok ngoso kowe. Dundang kok ngoso. Inggih wonten dawuh. Teh, Inggih. piye perasaanmu nek wong lanang dicekeli weteng ngene iki, Teh? Geseng nyekeli wong wedok ayune kaya ngene iki, Teh. Aduh, Teh. Teh aku tuku pil kita. Badhe kangge menapa? Ya aku wis angel, Teh. Inggih. Nek ora dibantu nganggo obat-obatan Sampun kados mekaten. ora Drupadi kowe tresno tenan. Saestu lahir batos. Nanging kula nyuwun, Apa? kula gelem dipun dhawuh panjenengan ning njaluk diwayuh. Edan. Ada sukune wong bagus ngene iki ya, Teh. Inggih. Bagus apa? Jwabure kaya cowek ngono. Aku madake ra krungu. Cowek nggo ngulek ndasmu ki apa? Nyuwun pangapunten. Pangapunten. Nok sebarake. Marai Nyuwun pangapunten menika pikantuk keris menika saking pundi? Pikantuk keris menika saking pundi? iki ngene prejure tak potol iki. Tak banyu keras. Terus tak nggo ukiran keris. Inggih. Kiai Jalak Pamengkang Kurungan. Oh inggih. Menawi dipun wayuh, Sapa sing kudu tak wayuh? panjenengan kedah pados putri kalih cacahipun supados sak mangke kula gadah rencang. Serius? Inggih. Lahir batin. Lahir batos sinuwun. Ade, Wonten dawuh. ngadep kene. Ora Drupadi. Wonten dawuh. Aja cedhak-cedhak partai abape mambu. Inggih.
Ngestoaken dawuh. Ngene di samping Mas. Mas kula ngenipun nyebut Mas sinten? Mas Patok. Mas Patok nggumathok cengele. Piye PT? Kula ngaturaken panjenengan pantes sanget ngami Mas Patok. Ngapusi iki. Padake aku ora krungu ya. Tapura teh, tapura. Ora masalah. Teh, Wonten dawuh. kowe tak kongkon negara Ngamarta. Inggih. Nang Ngamarta kowe nyuwuna putri loro sing banget kudu dadi marune Waradrawadi. Sinten sinuwun? Dewi Werkudara lan Dewi Janaka. Sinuwun. Dewi Werkudara menika sanes putri nanging menika satriya. Raden Janaka menika sanes Dewi Janaka. Menika satriya sanes putri. Patih. Patih. Kowe arep nyentulani rembuking Prabu Pathokal Bawarsari. Heeh. Hah? Dalu tak hukum pijes kowe. Waduh, sampun. Nek ora gelem mangkat Sendika. Yayi Wana dubriksa Drupadi. wah jan kowe manjinga ning akekku mata kucing. Nggih. Kowe tak gawa ning negara Ngamarta mergo aku kongkonan pate kok kaya ora percaya. Parengipun. Ayo. Di tunjem. Pate kowe. Ditungka. Ya, ratu rong suwe iki ora ngerti basa. Ditungka. Inggih, manjing pundi? Kono. Nggonake Inggih. jarikmu keri. Inggih. Semilake. Inggih. Nyuwun pangapun. Heeh, ayune. Wis, mapan ning nggonake ya, sayang. Inggih. Aku tak nututi patih kowe, patih petok patih. Dikongkon klomat-klamet. Lah malah ngangkring barang. Tendangi tenan kowe.